Wes le, nunggu nek kene sik ya. Lah sampean mau rene numpak apa to, Le? Numpak bis, terus becak. Oh. Lah gak krungu-krungu sampean wis rabi nek kono. Lah bojone sampean rambok jak to, Le? Ya gimana ya ini karo bojoku. Ya terus teko tengah dalan kuwi aku keturun ning dhuwur becak. Tangi-tangi. Enek layang iki. Mas, maaf ya, aku balik ke Jakarta dulu. Aku tidak mau hidup susah di kampung sama kamu. From istrimu. Wes, nek terima nawang wedok kaya ngono kuwi ning kene umbluan nek. Wes, Lek. Saiki sing penake ngombe teh dhisik tak gawekne enten ana ning kene. Nah. Dadak blakrakan kan kono iki. Jane wong ora iso bedane to. Wong wedok original karo ora iki. Padahal underdile lho ya padha karo awake dhewe. Dejel jawiran lek. Apa mas? Oh, silau kabur. Jangan kabur. Mana? Yo le, engkau tak tulungi. Penak no saya naik kono. Aku tak nutuk nang ngombe teh lho. Ngono. Oi Jole, aja lali rimo ing pandum. Eh, rene tak omongi penting. Oh, ada yang nyelok aku. Masa itu kayak dia? Ya, ya kok malah nengkono. Yang ini ya. Ini apa tuh Pak RT kok aku mau celok ini?
Wes saiki tak takoni jujur loh. Pitik sing arep mung tahun baruan ke pitike sapa? Ya pitikku dhewe to Pak RT. Lah kok iso omong nek pitikmu teko ndi? Anu ya Pak RT, nak penemu ning ngandhinge kandang wedhus. Oh, berarti barang nek wis mbok temu kuwi, mbok akoni barangmu. Ya iya no. Lah wong weduse kuwi lho, tak takoni trimo mbak-mbak tok. Kuwi iki ya gendeng wedhus kok mbok takoni. Iki mbak-mbak ae. Lah terus piye to teh karepmu iki? Kuwi pitik kuwi. Lah dalalak tenan to, mesti diakon-akoni. Ndak suka aku. Ngaku-ngaku bocong ngajlok uca anjang wedus lho pekaranganku. Lah terus pitik sing mbok juga kuwi pitikku. Lah sampean kok iso omong nek kuwi pitikmu roh kondi teko ameng karo garing kono lho. Nek mang aku pekancah kuwi pitike nang blokene calon emang ta asine mung lah ya panjang ngengkel ae tapi akhire kalah omongan mergo pitike kuwi lho enek tandone. Lah terus ameng karo garing ning ndi Pak RT? Ning wit pelem ngono. Bayuh. Lah kok iso ngono to, Teh? Ya wis gelem kok piye? Tak tahan ning wit nangka kene. Iku ngagul. Matur suwun Pak RT. Aku tak pamit ya. Duh, lagi kolamnya siapa? Ya kolamku to, Lek. Tinggalane Mbak Mbiyen. Gak terimano kolam to, Lek. Sawah le ya cek duwe. Lah nggone ning ndi? Etan kono lho. Delok apa piye? Ya wis ya. Ayo. Lah sawah ndi to, Dol? Saman kenal, Lek. Sawah sakmene bisa iki kok iso apa? Kowe mbah dhewe, Dol? Ya ora to, Lek. Ngene wong no. Eh, wong nyapa mau didone aku iki? Critane biyen iki ngene lho, Lek. Dhisik iki kabeh sawah mbah. Berhubung hobiku karo Pak Bayi, karo ngolor kabel, malah karek iki. Iki. Iya lah, jebule keluarga kono karo keluarga kene hobine padha wae. Lah terus piye to, Dul? Yang kancane padha tandur kabeh nggonmu kok panggah jagung garing pisan. Lah rembok kon tandur piye to, Lek? Lah wong paitane lho wis entek, tak gawe ngolor kabel. Oke, sip. Dul. Gule ini ngomong makmu kalau baling tidu tapi gak metuk nih lah kok dibanin di sawah kok dengerin men bah, Reng aku mau ngelak ngelak yang ngombe tau, Meng mau ngelak, omong tok ilah lah mau kon ngombe apa, Reng pengaduhnya mau yara bontot banyu no eh. Oh iya ya. Lah wis ngombe tah apa piye, Mang? Kumpung aku bet nguyuh iki. Cangkem ureng, Reng. Kancane kon ngombe uyuh. Lah nek legine ora apa-apa. Panggah oke. Heh, wis rasa rewel ae. Kae lah nek banyu ngombe tindokan. Wah, ya. Lah nek kuwi aku ya los. Lah, yo iki lho, Reng. Sing diarani tombo ngelak asli. Lho, bandane sapa kangge Roman ya? Ah, sobeker. Kancane dipikirno. Banyune sapa mbok ombei? Wah, Reng, wong sing duwe nesu, Reng. Ayo mlayu terus bacok engko. Loh.
aku menggoleki awakmu ini yang dindi lho, tapi pang gagak metuk nih sampai aku merolong ngomahmu balik yang pindu lho. Kok tiba-tiba di sawah kok dengerin men ya wala napa menggoleki aku tengku luwe dul arep jaluk mie ya gombal kata badoken. Sik kalau tukang becak mang tak sehingga ada aturan nih randu aturan piye to lek lha becak aku mang lho ben petuk cah wedok mesti lali penumpange ngampe aku kejegur blombang sepurane maaf to Makde langgare cewek yo wayu lho lek ayu terus nyapo aku seneng e ah koyo bangga ngono jane ora kesel lha terus ning ndi lek becakku ngir kali kono nah beh lha terus ndi opae opae ora enek enek lengen ki ya arep-arep mbok lengen lho ya mending aku milih jek becakku wae lek ngono. Aduh loh, man, lagi pernah ceres toh, nyapa gak buat cekel lagi. Percuma, reng, kancamu nubruk letong gila. Karun dini, ceres lebih jauh kayak ngunu. Sampai o kesel, ora bakal iso adewi nyekel. Angele kayak beru kesitu kayak welot ya cahwi. Walah. Lihat dijebak ayo popi emang. Jebak piye to, Reng? Reno tak bisiki. Ye, masuk ora? Oke. Ayo. Cewek eman-eman kelak dewi mangan kerupuk ning dhuwur licak lha dalah katoke lho kok suwek boleh becak ra petuk petuke malah cewek aso. Lha kelo beru wis masuk jebakan wis to badokan ru genggeke kae. Hei, Pak, kok dewe toh? Tak kancang ini oleh korang. Yo cuma tak mantu toh Mbak. Madu pore ini ngono loh. Nah kok mbok tutupi toh Mbak? Aku lo pengen roh ayumu sing koyok bidat dari turun dari genteng di sudut banteng ini lah. Loh, dibagi mengawakmu dong, Meng. Langitmu pencepurane sing akeh ya, Mek.